Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqil jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adata al-haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hayyin. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh mempal wonten majelis menika. Mugi ingin kita sesarengan dari akan pengawasan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Amin. Mila saged menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdian bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 100 kalih baris kaping sekawan pinggir saking ninggil. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sya'nil umara as-salasah yauma mu'tata akhadha ar-rayata Zaidun fa usiba thumma akhadha Ja'far fa usiba thumma akhadha Ibnu Ruwahah fa usiba thumma akhadha Khalid ibn al-Walid an ghairi imratin
fa fatahallahu alaihi. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sya'nil umara ing dalem perkarane pira-pira panglima as-salasati kang telu. Yauma Mu'tah ing dalem dinane perang Mu'tah. Perang Mu'tah. Akhadha wis ngalap gowo so arroyata ing gendera kepemimpinan sapa Zaidun Zaid. Fausiba mongko kena musibah tegese Zaid tangane ketok jelek langsung genderane ditampani Ja'far. Suma akhadha nuli ngalap ha ing arroyah gendera simbol niku sapa Ja'far. Fausiba mongko kenekan maneh sapa si Ja'far. Fa akhadha summa akhadha nuli banjur ngalap ha ing gendera mau sapa Ibnu Ruwahah. Fa usiba maneh tangane diketok maneh. Summa akhadha nuli ngalap ha ing royah ing gendera sapa Khalid bin Walid an ghairi imratin saking tanpa didadekno pimpinan. Panjen sing ketiang tiga niki sing ditunjuk Kanjeng Nabi. Kawitan Zaid ngoten golek Zaid repot sapa teruse Ja'far repot sapa teruse sinten wau Ibnu Ruwahah. Ibnu Ruwahah adalah laki yang musibah pisan dan ini secara instinktif peperangan. Khalid bin Walid langsung mengambil alih kepemimpinan tentara ini. Dicekel kalih Khalid bin Walid. Akhirnya fafataha mongko maringi kemenangan sapa Gusti Allah alaihi ing atase Khalid bin Walid. Niku kasusnya peristiwane ngoten. Tapi terus pun dikomentari Kanjeng Nabi tentang yang tiga sing kenging musibah wau. Adunu nyono sapa ingsun sing ngriwayatno hadis. Ku ing Kanjeng Nabi ku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ma yasurruna annahum indana. Au qala ma yasurruhum annahum indana wa ainahu tadrifani dumu'an walillahi durruhum laqad hazu martabatan syarifatan. Oh niku wis komentare. Azunnu nyono sapa ingsun rawi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rawihu ing Kanjeng Nabi tak nyono dawuh wallahi demi Allah niki mboten sami kitab loro niku sing sitok niku muni ma yasuruhum tapi sing setunggal sing kanu ma yasuruna ngoten nggih ma yasuruna ora bungahaken ngeten mau tai barang ya suruh kang bungahaken apa mana ing kita ing ingsun iku annahum sak temene wong telu mang sing wis mati mergo mbelani gendera Islam iku indana ana samping ingsun. Enten sing dawuh maya suruhum. Enten sing dawuh maya suruhum. Au maya suruhum innahum indana. Mau tai barang ya suruh kang bungahaken apa mahum ing wong telu sing sedo mang iku anahum sak temene wong telu iku indana ana sanding kita. Dawuh ngoten niku wa ainahu hale utawi netra lorone Kanjeng Nabi ku tazrifani dileweran apa ainahu
apane sing dileweran dumuan eluwe. Artosipun Kanjeng Nabi nyoto-nyoto ningali lek yang tiga sing pun sedo bilani gendera Islam niku ternyata tesih gesang ngoten. Tesih gesang. Seneng wong iku isih ning kene kabeh melok perang wis aku. Niku mboten mboten apa? Mboten perkara sing aneh aja. Biasa ngoten. Duwe alat ngoten upama iso deteksi ngoten ya percaya. Nalika urung ana alat nggih deteksi ya ora percaya. Lha enten kok tiyang saleh sedo. Niki peristiwane saestu. Peristiwane saestu. Tiyang saleh sedo. Pasti kafani di sini kan difoto oleh keluargane. Niku teng jero hasil foto niku tiyang sing sedo niku angok-angok ndelok awake. Ndelok awake didisi kok kaya piyambake melok ndelok ngoten iki. Guyu ngoten ketok seneng ngoten roh wong ngedusi awake lho. Niku ndelala kefoto. Enten tiyang niku ngoten niku. Dereng jangu. Kira-kira nggih 10 tahunan kepungkur lah. Dereng jangu. Itu seorang habaib. Ini enten sing ngoten niku. Lagi enten wong niku sing krana napa channel niku gelombang bangsane demit. Ndelala foto niku foto nggih demit ngoten niku. Enten sing model ngoten niku. Niku soal keyakinan, soal keyakinan. Keyakinan itu akan menumbuhkan sesuatu yang belum diparani, keyakinannya wis mara dhisik. Niku nyata. Pun falillahi durruhum. Falillahi mongko iku tetep kedue Gusti Allah durruhum utawi kemulyaane wong akeh sing pun do yakin niku. Maka kemuliaan mereka itulah pemberian dari Allah dan mereka menjadi milik Allah yang sangat berharga bagikan mutiara. Mulane diarani falillahi durruhum mongko iku kagungan Gusti Allah durruhum utawi kemuliaane kaum sing pun du ngerti ngoten niku sing kemuliaan niku kaya larange mutiara. Pancen ki arang-arang lho wong iso yakin sing sampe mantep ngoten kan ya harang-harang. Cara wong dodolan mboten toko mutiara, toko emas niku arang-arang to, ora kok kaya toko rokok sing klecek teng pundi-pundi enten nggih ta. Nek toko emas niku arang-arang. Barang berharga. Lakot khazu teman-teman wis padha merkoleh. Lakot khazu teman-teman wis padha merkoleh sapa kaum sing pun padha yakin martabatan ing derajat syarifatan kang mulya pamanzilatan lan pangkat aliyat kang luhur munifatan kang bagus watabban lan cilaka li amsalina kedue pira-pira sepadane kita sing cilaka niku lak sing saawak-awakan ngeten iki sing piye alladzina rupane wong akeh iki kula sampeyan niku wong akeh amiyat kan picek amiyat kang buta picek apa basa iruhum pira-pira peninggal atine lazina wa adlamat lan peteng dedet apa sarairuhum pira-pira sirri pira-pira sarira pira-pira intine atine lazina fahujibat monggo banjur kinalingan ana saking kita apa sumusul ma'arifi pira-pira kemakrifatan kang padang kaya srengenge itu terhalang oleh gelapnya mata hati kita sendiri. Akhire napa wa auqat lan bisa nibaken apa mau basair lan sarair sing peteng nibaken ing kita ditibakno fi audiatil mahaliki ing dalem pira-pira jurang kehancuran jurang kerusakan
wal matalifi lan tegese jurang kerusakan. Wal tarorna lan kebujuk sapa kita, kebujuk di hadhihi dar kelawan iki omah donya al gharrarati kang akeh ngapusine. Wong genah-genah diapusi kaya ngono, kok ya gelem niku lek gak wong uta atine mboten. Ya wis kapusan bolak-balik. Nggih awak dhewe lagi ngono. Wis kapusan bolak-balik ku ya wonge mara nek ya dikeki nek lek wis. Jane iki piye waras ta ora kowe iki. Yo wong gak waras ku ya pinter-pinter. Tingkat pendidikannya juga semakin naik. Padahal sing biyane SD ora tamat. Tapi iso minterno anak putu. Lah saiki wis do pinter-pinter. Lah kok putune anake do nakal-nakal. Iki jane sing pinter sing ndi? Kita biyane sing jenenge Pak Guru niku lak alah sekolah angka 2 ngoten wonten pintere ra karuan iso minterno murid nggih. Wosok niku sarjana pendidikan malah muridé nakal-nakal gak iso pinter-pinter niki. Sakjane piye to iki? Iki audiatil mahalik. Jurang kerusakan, jurang krisis yang menghebat. Ini karena apa? Mata hati kita yang gelap. Saroir kita yang amiyat, buta. Sehingga sama sekali gak bisa melihat mana yang hak, mana yang batil. Yang hak dikira batil, yang batil dikira hak. Al-fattanati, sifatin dunya niki al-fattanati kang akeh fitnahe. As-saharati, saharati kang akeh nyihire. Dunia itu bisa mensihir. Besi, yang hanya besi itu bisa menjadi rebutan untuk sesembahan. Meng perkara dicat mengkilat, dikai merek. Begitu tak? Padahal ya pada tumpaan. Gitu nggih. Lha iki pada tumpaan. Kenapa ya lek ilang kok iso ati groake akeh men. Padahal ya men sepeda motor kalau cuma jenenge anyar. Niku nun sewu sak diangen-angen monggo sak diangen-angen. Tapi pancen ngeten iki diomong ana. Wah, ini ngaji ora umum ngene iki. Angel ora karuan kok. Jane mboten angel. Cuma pancen wis kadung wuta niku jenenge wuta niku piye to? Itu ana iki abang ngono ya Pak. Abang ku apa? Ya pangga ora roh. Apa ganjaran, apa akhirat. Oleh ganjaran sak tumpu lek weteng lesu ya panggah lesu ya ngono wae dalile panggah ngono wae. Nyatane kok wis melok wiridan go modho maca selawat alah ya panggah ngontel ae. Dalil ngontel iku piye ta? Dunia yang sebenarnya jelas-jelas dunia ini fana. Dunia ini rusak dan mesti akan kamu tinggalkan dan kamu akan ditinggalkan. Lho sekarang ngono ya padha mbok sere. Lho kangge pun pinten ta korban wong sing do pacaran karo dunia jadi korban. Harga diri mereka jatuh karena serakahnya mereka pada dunia. Ora usah ngenteni mati, saiki ning dunia wis dikuyo-kuyo wong. Nggih. Niku kena dienggo contoh ngoten. Sampeyan nek sering ngrungokne ceritane ketoprak ludruk niku kabeh niku soal ruwet kok ngoten niku soal bondo dunya kabeh. Negara karo negara perang nek gak soal rebutan bondo batas negara. Ya soal enek kadipaten balela ora setor pajak, ora setor peti. Mboten tok mandha. Lek gak ngono ya rajane nglamar anake raja kono ora ditampa perang lho. Wis lek lakone ngoten-ngoten niku ana nggih. Wis banyak donya ngono ku. Lho wis karuan ngono ku ya isih diburu mawon. Niku lek gak pancen hati amiyat niku wae.
atine amiat, atine picek, tidak mau mengambil pengetahuan-pengetahuan yang lebih jelas di balik ini semua. Fatasabbatsat angel men to macane niki. Fatasabbatsat mongko jadi mandek apa makholi guna pira-pira mosok mandek ini apa makholi guna pira-pira kuku bisa bagi kelawan sebab jaringe dunya wartabakna fi masayidiha wartabakna lan kesrimpung sapa kita fi masayidiha ing dalem pira-pira jaringe dunya wa asraqiha lan tegese pira-pira jirete dunya min ghairi syuurin saking tanpa sadar minna saking kita bihaliha kelawan keadaane dunya krana serakah kuku cakare awak dhewe niki ngrayahi donya niku wau akhire kuku niku napa mancep teng donya niku niki tasabbasan mancep teng donya niku wis akhire ora kok malah donyane sing sampean geret sampean sing kegeret rono-rono ngoten lho kaya tikus kena jigret mergo asale mek mburu ala napa ta mburu daging sithik sing di kaya jebretan niku kejepret cep wis ngik wis karuan ngik ngono yo terus saya bagan ngendani iku lho wis kenemen min go isu ora sadar kok kaya wong kena gendam saharah niku penggendam ulung niku napa dunya asale kipah mah bocah elek mah tapi bangsa enek atusan ewon jejer iki lho mara kabeh akhire mungkel asale mungkel wis dina dilalah dhuwit ngono asale mah ya wis lek ngono terus gulis luluwe ini engko yo pokoknya pemimpin yang ideal itu begini begitu, orang harus begini, orang harus begitu untuk jadi pemimpin. Maka hendaknya untuk bisa memakmurkan daerah kita ini, maka yang menjadi bupati adalah orang yang tipenya begini begitu. Kepas walah ketuprus. Supaya wis ora usah kakek ngomong. Iki lho dhuwit iku dadekno bupati. Wong nggih pun lek ngoten ya wis ngono. Ya mergo kejiret. Sing kecil atine niki lak kaya duwe cakar ngoten awak dhewe niki atine awak dhewe duwe cakar sing cakar niku pengen ngrayah donya tapi bangsa ngrayah donya ora kok donyane sing ketarik kanggo awak dhewe malah akhire ngriki sing kejadwal donya ketarik teng donya bukan perusahaan kita yang kita atur untuk memuaskan kita tapi kita takut kalau perusahaan itu ambruk akhirnya kita dipaksa untuk mengurusi perusahaan itu terjadwal oleh perusahaan seluruh potensi yang kita punya ternyata habis untuk mengurusi itu mergo napa kukune ati wau pun kadung nancep teng hubud dunia lho sing angel niku lek ngono rite lek sik sadar niku jek ana usaha untuk nginggat iki piye kuku kok kanthil ngene jek ora apa-apa lek kuku kanthil tidak asik lho malah ngoten niku piye nen kuku kanthil katut digawa rono-rono mubat pabit rono asik lho ya kowe lek kowe muni ngono asik ya mbok kowe iku digawa minggat kowe iku digawa minggat nduk digawa minggat ora penak lha kok malah asik dijak lunga lho iki piye to dijak metu ado omah sing ngejak pacare pun angel niku disadar napa nangis ora urung
engko ya ilang keprawanane lho ngoten niku. Lho sing nanggungake benar kok dituturi semak iki kuno. Ora ngetren blas mak iki ngoten niku. Piye lah. Delalah mak iku ya ngono, lek sing mara iku jajake kok nggawa sepeda motor rapi anyar, nggawa mobil ngono. Ya wis nduk kono melu lho malah ngono. Iya akhirnya wis kecantol-cantol, kejiret-jiret, keselimpet-selimpet. Kate mboten suur, min ghairi suurin. Tanpa disadari bahwa ini ada serimpungan kayak gitu itu. Loh, niki kitabe leh ngarang niki lek mboten salah pun 700 tahun yang lalu. Lho kitab sing diwaca niki kiai ini leh nyusun kitab niki 700 tahun yang lalu. Lah kok nganti saiki cek panggah pas kok. Soalnya napa? Niki lek ngarang nganggo keyakinan sing mantep. Beliau menyusun ini nyata, melihat yang akan datang itu nyata. Sehingga ditulis dengan nyata. Walaupun satir tutup gayane, nah, celakalah kita yang mata hati kita ini buta loh. Sakjane sing celaka iku sapa? Ya sing maca iki sakjane sing nulis ngono awase ra karuan. Min ghairi syuurin kelawan tanpa sadar minna saking kita bikaliha kelawan keadaane dunya wa tazwiri mahaliha lan pamulas-mulase napa nggih pamulas-mulas niku napa lamis wa tazwiri muhalihalan lamise napa istilahnya muhal niku penghalangi dunya. Tegese ngeten lho maksude. Dunya niku sakjane ngaling-alingi sampean. Ojo sampai niku berhasil mlebu ning wilayah kasih sayangnya Allah. Tapi muhal piyambake damel aling-aling, tapi piyambake muni lek aling-aling iki demi kebahagiaanmu sendiri, ngoten. Niku taswir. Taswir niku napa? Lamis. Mesam-mesem dia semi ben marem tapi bariku dihapusi. Kita gak sadar itu, mesti gak sadar. Dirayu, kowe gelem ta ngene, penak-penak. Asale emoh lho. Kowe apa ora buta? Omah HP, kowe ora buta. Motor mewah, kowe apa ora buta? Anakmu nganggo klambi apik-apik, gelang kalung sampai teko cangklaan. Apa ora pengen ngono? Nah, tapi niku dosa lho Mas. Dosa apa? Dosa kok lak jare kiai. Itu enggak realistis. Yang realistis ya sekarang ini kamu butuh enggak gitu. Kalau butuh turuti kehendak saya. Sekali kejebak sepisan ya terus sulit untuk bangkit, sulit untuk mentas. Lu sekali pun terjebak masuk ke wilayah sing ngoten niku sulit. Wong hitung-hitungane niku wah terus. Wong sing wis menghindar-hindar mawon sik keseret-seret. Awake mungkin menghindar bojone sing keseret, nulungi, basa nulung melok kesetrum lagi ngoten. Menulungi malah kesetrum melok kedengap-dengap pisan. Niku nasibe awak dhewe ngoten. Nasib awak dhewe. Modho napa to sebabe? Pijet. Nurul yakin sing enten teng ati tentang hakikat akhirat dan hakikat dunia. Di mana akhirat itu nyata dan abadi, dunia itu jelas fana dan secepatnya itu hilang. Itu sama sekali enggak masuk dalam pertimbangan kita. Cara menghitungnya salah, cara memprediknya salah. Sing jujur dianggap goro, sing goro dianggap jujur. Sing nyengsarakno dianggap nyenengno, sing jelas-jelas ngepenakno nyenengno jare ora umum, ora kaya wong-wong. Ya terus bilang kowe iki butuhe iki golek umum apa golek penak?
Lah nek sing mbok goleki umum, ya melo sengsara kaya wong umum. Tapi lek sing mbok goleki penak, ya aja kaya umume wong sengsara. Nggih ta? Lha kok butuh umum. Lah mongko wong umum ki sengsara. Nyatane ngalor ngidul sing metu sambat. Lah iki dijak ora sambat kowe jare, lah kok mboten umum. Lah iki terus piye? Lah arep ngladeni. Akibate napa? Krana atine peteng, atine awak dhewe niki wuta. Krana kegeret-geret kubut dunia sing kaya ngoten niku wau, sampai dunia niku jelas-jelas menghalangi kebahagiaan kita sendiri. Ternyata dunia itu telah memisahkan kemarman kita sendiri. Gitu? Jelas itu. Tapi mboten sadar. Fakunna mongko ana sapa kita. Fi qasdina ing dalam sejo kita ilaya maring dunya. Wa ta'wilina lan oleh semangat kita, semangat alaya ing atasin dunya. Iku bimanzilati dham'anin. Kaya pangkate wong sing padha ngelak. Laha kang ketok lahu kedhi dham'an apa sarabun. Fatamurgana. Fatamurgana niku Fatamurgana, dok amun-amun. Iki dok tibake mung amun-amun lamunan tok. Apa sarabun fatamurgana. Hasibakang nyono sapa dham'anhu ing sarab dinyono maan ing banyu. Wong teng tengah ora-ora napa teng alas gung liwang-liwung panas banter entak-entak ketiga ngangkang ora ana banyu belas nolak banget kepengin oleh banyu ning kono enek klemun-klemun ketoke kaya enek nglerap akeh banyune tibake bangsa diparani tenan aspal. Nggih. Dunia itu sewataknya seperti itu. Kabeh nyono pokoke angger duitku komplit, duitku akeh, aku penak tenan diparani tenan yo oleh duit tenan. Tibake bangsa oleh duit ora mundak penak. Tapi ternyata malah menyulitkan segala langkah kerohaniannya. Atine ora tentrem, fisike kesel, pikirane ruwet, persoalan bertumpuk-tumpuk, semua menuntut untuk diselesaikan. Lah bangsa ditawani sing penak iku ngene, lha kok mboten umum. Lho iki piye? Niki pun ngumbate terus mboten sadar. Falamma jaa nalikane wis teka sapa wong ngelak mang hu ing sarab lam yajib mongko ora bisa nemu sapa wong sing ngelak fihi ing dalam sarab ora nemu hanaan ing kepinak wala ginaan lan ora ing kecukupan. Wong jenenge ndok namun diparani. Ya ora iso ngilangi ngelak, ya ora iso nyukupi kehidupan dia, kebutuhan dia. Semakin kesel. Kaya wong bengi-bengi keluwean golek rokok, ngelak pengen ndang ngerokok. Pokoke enek padang-padang kok kios bae. Parani tenan tibake ora. Parani enek Bromo iku paling mau cangkur iku enek rokoke lah, tibake wong jaga dudu bakul rokok. Semakin banyak sing diparani, semakin banyak keceleknya. Semakin kesel awaknya, semakin tidak tercukupi keinginannya, tapi semakin menggebu keinginannya, kan ngoten. Mudah lesu, mudah pengen makan, mudah ora enak makanan. Iku tersiksa banget. Tersiksa banget. Dan niku sakjane ora usah ngenteni ning akhirat. Jenenge wong peteng, wong wuta nabrak. Niku mboten usah ngenteni teng akhirat. Teng donya mawon pun nabrak. Tabrakan karo dulure dhewe, tabrakan karo misanane dhewe, tabrakan karo tanggane dhewe, ming perkara rebutan donya. Tabrakan karo kancane padha islame. Tabrakan wis pokoke tabrakan hanya karena napa? Donya.
dumuk bathuk sanyari bumi. Lho ngoten niku. Sak dumuk bathuk sanyari bumi niku sakjane kon ngremehno alam. Dunya iki mung sak dumuk. Bumi iki mung sak jari. Mbok belani sampai ngono iki tinggi apa? Sakjane ngono. Tapi ternyata diwalik demi untuk mempertahankan harga diri bangsa sing mok sak nyari yo mulak-malik omongan ora karu-karuan. Lung pancen mung sak dumuk bathuk mung sak nyari bumi. Sing pengen manggon akeh, sek-sekan iku ya wajar. Ya marilah kita terima kewajaran ini. Bagaimana supaya di dalam kewajaran ini kita bisa meraih kemuliaan hakiki, kemuliaan kemanusiaan yang sejati. Dan kalau itu yang dipertimbangkan, maka sebenarnya tidak perlu ada yang diperebutkan. Apa tuh sih buat rebut nih? Didedus tenan sing mbok golek iki apa? Lha yo ora iso jawab saja. Pancen yo kentek endok kamu namun. Endok kamu namun. Summa ma'ahada. Lho. Nuwun sewu niki kritikane Syekh Ibnu Abbas. Lho wis kaya ngono. Jane sing perlu disedeni sapa to? Ya sing ngaji dhewe iki sakjane. Ora usah nyeneni sapa-sapa. Lho wis karuan. Dek iki dadi wong pinter, dadi wong alim, ngerti kabar hadis Quran ngene. Lho kok iso melok rebutan ngurusi dunya, ngeroyokan dunya. Kuwi sakjane apa to sing digule? Lho katik kaya ngono ki mengakunya ini demi untuk mempertahankan agama. Lho iso jadi mbok pertahankan agamane sapa? Kowe iki sakjane rebutan pengimaman iku ngerebut kebenaran, apa ngerebut harga dirimu yang palsu itu? Lho, kowe kok seruwegepen pengajian rono-rono kuwi sakjane sing mbok goleki iki penyebaran agama. Apa amplop? Kan nggih sakit to nggih. Mulane wa ma'ahada, summa ma'ahada. Nulis sertane iki delengap jelungop kaya ngono kok kulihi sakabehane adalah kok yantasibu menisbatkan diri sapa wong sing jelungop menisbatkan diri ila dini maring agama serakahe karo dunya kaya ngono tapi kok ngaku nih jare membela agama. Duit masjid hilang, duit madrasah entek. Lho kaya ngono lho, kok ngakune demi untuk membela agama. Wa yadai lan ngaku-ngaku. Sapa wong sing ngelak dunya mang ngaku-ngaku kamalal ma'rifati ing sempurnane ma'rifat wa yakini lan keyakinan. Padahal men perkara rebutan salam template santri ya ngikut kancane ngikut dulu. Gila, bayai sepuh sedo, karek gus-gusing nom-nom perkara rebutan tamu. Akeh sing ana sing sowan aku kok gak disowani lho ngono kok iso. Terus mari ngono ngrasani rena-rena ngelokno iku kono gak iso iku gak sah iku dadi mursidku. Dene kaya ngono kuwi kok terus ngaku kamalul ma'rifah. Ngaku sempurna keyakinane, sempurna ma'rifate, sempurna kondi. Wong kelangan amplop 100 200 ngono ae kerasani dhuwure entek ngamek kurang golek sak ususe dibrodol-brodolne. Ngeten lho sing mentala ngoten. Lho nggih, ternyata niku mboten rebutan bener tapi rebutan dunya. Rebutan kepentingan. Lek wong niku rebutan bener, kebenaran itu sangat luas. Kebenaran itu dari Allah dan Allah itu maha luas. Kalau Allah maha luas ya kabeh kumanan kan ngoten. Lah kalau enek sing ngrasa gak umat berarti orang rebut sing luas mang mesti ngerebut sing ciut. Ini ku rumus. Waduhulilan melu-melu mancing. Waduhulalan ngrasa ngaku iso mlebu mancing. Terdaftar
fi bikhari auliya illah ing dalem segorone pira-pira auliya illah kekasih Allah al muttaqin kang padha takwa. Nggah kok malah ngaku wali yo ngene. Nek kowe urung dadi wali ora oleh seneng-seneng ora. Kowe kudu tirakat riyadhah sing kuat. Lek kowe duwe duit wis laku. Nek perlu bojomu pegaten tak rabine ya iku kok oleh barokah wong urip ya ngono. Ya malah ngono lho aku wali lho, kok nek gak ngono walat lho ngono. Jelas-jelas niku serakah kaya ngono kok ngaku dadi wali. Padahal upama niku dites tenan. Ma'a anna ahadana sertane sak temene salah sijine kita iku lau khuyira lamun dikongkon milih sapa ahaduna baina hululil hin antarane manggon sak mangsa awil baqa utawa langgeng di dunia ing dalam dunya mu'allaqon kali digantung nabi asfaril ain kelawan pira-pira napa asfaril ain kelawan pira-pira telapukane mripat laktaro mau yaktine milih sapa kita albaqa ing langgeng ing dalam dunya ala hadhil hali ing atase iki tingkah seneng dunya ma'a kauni sertane anane ahad iku layuh bisu iku la yahdusu layak dusu ora teka ora terjadi apa nafsu awake ahadana ora terjadi fi taatin ing dalam taat bisdiadin kelawan tambah-tambah wala maksiatan ora saking kemaksiatan binti kolin kelawan ngalih. Terus pundi to maksude? Awak dhewe niku lho sing ngaku jareke ahli agama. Sing ngaku jareke mbelani agama tapi serakahe karo dunya entek-enteki. Ngaku makrifat pisan, ngaku kelompok wali pisan. Padahal kok mau ditawani. Sampeyan piye upama manggon ning swarga dilu ae. Tapi sampean lepas kon dunya. Sampean mlebu swarga dilu ae, tapi sampean kudu lepas saka donya iki. Ngoten. Dilu ae sak kedepe netra ae lepase. Mboten wani. Ora wani. Wis sampean leren dilu ae aja dadi kiai sing kena kiai tak aku. Golek nek salam templek lek apa-apa ya aku sing nampani. Engko bariku sampean munggane dadi kiai ora wani. Ora wani. Laktarul baqa fiha ala hadhil hal. Wis gupi sak rupa-rupane sing penting tetep ning donya iki dan mulya ning donya. Mulya ning akhirat iku kesuwen lho. Beneran. Senajan dhek ngakune golek dalan. Lah jenengan kok agak kerasan to itu lho. Lah piye? Lah aku pengen akeh celeng aku Dadi kula ngamalku ning donya akeh, so akhiratku yo akeh. Lho tutupe niku saged muni ngoten. Padahal maknane bangsa diwalek tenan sakjane wedi mati. Ora kaya sing sahabat mau to. Lha sing sahabat kan sekali didhawuhi ngeten menangi akhirat ngerti swarga langsung tunggu ya Allah, kula nyuwun sampean kanjeng Nabi kula sampean dongakne dados tiyang mati syahid. Sekali kena panah juwet langsung guyu alhamdulillah bejo aku lho malah ngono. Dan sakniki mboten malah awet-awetan dawa, kena lara sithik susah ra karuan. Wong mukmin tenan apa ora lara sithik nek susah ra karuan. Lha wong yakin tenan. Alasane lho yo panjen sing tak susah iki ra apa-apa. Aku iki lek lara terus malih ra iso ngimami. Lah mongko ganjarane wong imam iku akeh banget, enak banget lho. Iya. Padahal sakjane ora kok
gak iso ngimami susah ngono ora. Engko aku gak ngimami lak pengimamanku dienggo wong liya. Lho niku sing larakno dienggo wong liya niku ndeke mau bergeser dari pengimaman. Padahal sakjane ten jero atine wong niku blas. Tidak ada keinginan untuk taat supaya tambah-tambah taat enggak. Muni tambah taat ini apus-apus. Wala maksiatin kok atine iki wis iso ngempet ora maksiat enggak. Dia tetap kepengin maksiat cuma kebuntel harga dirine gak wani maksiat. Nalika ndek pas kalungan serban nganggo klambi takwa, sarunge putih sing didep kitab, santrine akeh. Enggak wani ndek maksiat. Sing medeni ora kok ndek yakin Allah buka ora. Ya serbane kuwi sing medeni. Dia takut dengan serbannya sendiri. Tapi ketika serban dilepas, sarung dilepas, baju dilepas, ganti kaos, ganti celana, kukuke dilepas pisan, manggone ning hotel. Ngene cewek yo guyang yo, Mbak arep Mbak yo wani ngono. Wong santri nerane sing delok. Lho, niku jelas. Tapi mengko pas teng dhuwur panggung ngomongno hikam ngomongno walah kaya-kaya dunya iki remeh padahal ing jero atine dunya ku sak gunung pentinge. Niku mulane bener saya pun abad cilaka banget awak dhewe. Ngakune ngaku apik tapi jelas ora apik. Wa hadhihi utawi iki sikap serakah dunya kulluhas kabehane iku akhlakun yahudiyatun, akhlake wong Yahudi, akhlake Bani Israil. Lataliku kang ora patut apa hadhihi, ora patut biman kelawan wong yen tasibu kang bangsakane awake dhewe sapa man bangsakane ila hadhil milah maring iki milah iki agama al Muhammadiyati kang bangsa Muhammad. Wong sing ngaku dia membela agama Muhammad gak pantes sikape kaya ngono. Kaya ndes kita ini semua akan nanti akan masuk surga. Kelompok sing paling swarga ya kelompok dhewe. Munine ngoten. Sudahlah gak usah banyak cincong. Pokoknya kalau tidak manut dengan kelompok kita, enggak cocok dengan kelompok kita, neraka. Yang surga itu kita sendiri. Munine untuk bela agama, munine untuk demi membesarkan agama. Tapi ternyata cara yang dipakai jelas bukan cara agama. Keyakinan yang dipakai dasar adalah iri dengki kepada kelompok lain, agama lain. Bukan takut kalau agamanya hilang, tapi takut kalau kenikmatan kelompok agamanya hilang oleh kelompok agama lain. Jadi sing dibela itu ora kok kebenaran, tapi aku ning jero agama ki oleh bagian sakno. Kono ning agama liya kono ya butuh bagian sakno. Lah sing sakno iki rebutan aku karo kono. Akhire sakjane ora rebutan bener, tapi rebutan bagian sing sakno. Sakjane mbelani apa? Lek panjen kowe yakin tenan kowe mlebu swarga. Ditantang kali Gusti Allah tengene surat Al-Baqarah. Qul in kanat lakumud darul akhiratu indallah khalisatan min dunin nas fatamannaul mauta in kuntum shadiqin. Qul dawana Muhammad nggone wong Bani Israil wong Yahudi itu ahli maca kitab Taurat. Nek pancen ingkanat lakumud darul akhirah kuwi duwe bagian kapling akhirat indallahi yang sudah disimpan di sisi Allah min dunin nas, orang lain enggak punya, yang punya hanya kamu sendiri. Fatamannaul mauta. Jajal ta? Ngarep-ngarep mati, donga, ya Allah kula nyuwun mati. Muni ngono jajal lek wani. Ayo lek wani, ya Allah kula nyuwun muni mati, krungu lafal mati tok wis ngalih kok.
Lapal mati ya in kuntum shadiqin. Gayamu koyo wong berjuang. Tapi jane kowe iki gak berjuang, kowe iki golek kedudukan. Tuh, ngoten. Qala dawu sapa Allah azza wa jalla mukhbiron kalih ngabaraken an halil Yahudi saking tingkah wong Yahudi. Wa kasifan kalih buka li asrarihim maring pira-pira rahasiane Yahudi. Wa hatikan lan tegese buka li astarihim maring pira-pira satir tutupe wong Yahudi gawe ngenen. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayah wa minal ladzina asyraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfasanah wa ma huwa bimuzahzihihi minal adzabi ay yu'ammar wallahu basirum bima ya'malun. Surat Al-Baqarah ayat 96. Teruse ayat yang wau. Qul in kanat lakumud darul akhiratu indallahi khalisatan min dunin nas fatamannawul mauta in kuntum shadiqin. Akhirnya itu sendiri. Wala yatamannahu abadan bima kasabat aydihim. Wallahu alimun bizzalimin. Terus ayat niki terus. Sing sak dereng ini berarti ayat 9 gangsal. Wala yatamannahu abada. Selamanya dia tidak berani ngarep-ngarep mati lo gak wani. Kok ngarep-ngarep mati? Krungu cerita mati ya wis sedine ra karuan. Liwat kuburan yang jingkat. Liwat kuburan tak lho ora wani. Dikabari lek jembatan kono kuwi sering kecelakaan wong do mati. Ora wani liwat jembatan kono. Liwat tok gak. Gak wani. Mergo napa? Bima kasabat aidi. Sebab tangane sing nglakoni apa salah iku sakjane roh lek ngono ku salah. Ngerti lek ngono ku gak bener. Mergo lek mati dhek disiksa. Roh lek salah mati disiksa mulane gak wani mati dhek. Tapi kok ngundang tobat ya emoh, wong ora patek yakin. Akhire kok apa? Delon wala tajidanna. Lan yakti bakal nemu temen sira Muhammad hum ing wong Yahudi sira temu ahrason nasi lobo-lobone menungso semangate menungso ala hayatin ing atase urip. Lho semangat untuk hidup luar biasa. Wa minal ladzina asyraku lan saking pira-pira wong akeh asyraku kang padha musyrik sapa ladzina yawaddu padha seneng sapa ahaduhum salah sijine ladzina asyraku lau yu'ammaru lamun diparingi umur sapa ahaduhum diparingi umur alfasanaten ing 1000 taun. Umpama diparingi umur 1000 taun ya demen lah tapi nganti 60 taun wis kepleh kaya ngene. Susah. Diparingi lara niku susah era. Ma huwa bimuzahzihi minal adzab. Wong sing ora duwe keyakinan kaya ngono, jika ana umur sampai 1000 taun ritek ya ora gelem tobat. Ya tidak bisa menyisihkan diri dari siksaan. Wa ma huwa lan ora wa utawi ahadum iku bimuzahzihi bisa ngelih, bisa menghindarno. Apa sapa ahad bisa menghindarno minal adzab saking siksa. Kok dikek umur 1000 tahun iku iso ngilangi siksa enggak iso. Malah lek perlu semakin parah. Ngoten. Wa ma huwa bimuzahzihi minal adzabi ayu amaru ing yen to diparingi umur sapa ahaduhum. Wallahu ta'ala Gusti basirun zat kang ningali bima kelawan barang yak maluna kang padha nglakoni sapa Yahudi. Mula falau lam yanhal aqilu
an mahabbati al-baqa'a fi hadhihi wa ya'muru bi insari daril qarar bi isari daril qarar illa tasabbuhu bil yahudin naqidina lil hudud al mutahawinina bi awamiril ma'bud lakana dzalika ablagu nahin wa amirin falau lam yanha lamuno ora nyegah al aqilah ing wong sing pinter nyegaan mahabbatihi saking demene wong pinter demen al baqa'a ing langgeng biadhihi dari ing dalam iki dunya wa ya'mur lan ora merintah hu ing wong sing duweni akal merintah bi isari daril qarari kelawan dhisikno kepentingan omah akhirat apa sing ora nyegah lan apa sing ora merintah illa tasabbuhu kejaba kemiripane wong pinter mang bil Yahudi kelawan wong Yahudi an-naqidina kang padha ngerusak sapa wong Yahudi lil uhudi maring pira-pira perjanjiane marang Allah al mutahawinina kang padha ngremehaken kabeh bi awamiril ma'budi kelawan pira-pira perintahe Allah kang disembah lakana mongko yektine ana apa zalika mengkono-mengkono tasabbuh bil yahud ana iku ablagonahin luwih banget-bangete perkara kang nyegah wa amirin lan perkara kang merintah terus kula panjenengan jane dikandani ngeten tok mawon hanya karena sampean tahu bahwa sikap serakah dunia meninggalkan perintah Allah itu mirip dengan Yahudi lek wong cerdas dikandani ngene tok ae jane wis kudune wis wedi ning malah semangat malah kadang-kadang lek maca Quran kok nerangno Yahudi niku kaya-kaya awak dhewe niku suci ora katut rono. Maca Quran, maca ayat kok nerangno munafik. Kaya-kaya sing maca iki ora munafik, sing munafik ku sing kono. Padahal enggak begitu. Betul ngoten niku. Jenenge maca Quran niku ya kowe dhewe kuwi sak jane sing dituturi ngoten. Sak jane ngoten niku. Tapi piye ora yakin mari maca Quran dianggap biasa kok enak meneh maca ngoten tok kok. Sama sekali tidak ada rasa bahwa saya terlibat dalam pembicaraan dalam Al-Qur'an ini mboten. Fadlan apa maneh? Amma saking keterangan waroda kang tumeka apa ma. Idzalika ing dalem mengkono-mengkono ayat min mawa'idho rupane saking pira-pira pitutur wa zawajira lan pira-pira larangan. Sakniki angel pun ngeten iki. Sing kena penyakit hubud dunia, peteng, keyakinan ilang. Niku mboten namung wong bodho, mboten namung wong sing agamane pengetahuan agamane kurang, tapi pun menjadi umumul balwa. Sudah menjadi balak yang merata. Sing jenenge demen dunya niku mun pundi-pundi. Wis ngrasuk di wilayah sing sakjane steril, bersih tidak ada begitu ternyata di situ juga ada rebutan dunya. Ngoten. Nazza'a. Karen donga tok niki. Nazza'a mugi-mugi ngilangaken sapa Allah Gusti Allah. An qulubina saking pira-pira ati kita. Ngilangaken hijabal ghaflati ing aling-alinge lali wal guru lan kabujuk. Mugi-mugi mawon kita sedaya niki dipun jabel dening Gusti Allah, laline hijabe ati niku dibuka dening Gusti Allah. Wa hamana lan mugi-mugi ngreksa sapa Allah na ing kita. Ngreksa njaga an musyabahati kulli zalumin saking nyerupani pira-pira wong sing akeh zalime wa kafur lan akeh kafire.
Wa habbabalan mungkin nyenengaken sapa Allah ilaina maring kita, nyenengaken liqa'ahu ing ketemu ing Gusti Allah. Wa razaqalan muga paring rezeki sapa Allah na ing kita, ma ing barang razaqo kang wis paring rezeki sapa Allah auliyaahu ing kekasih Allah, wa asfiyaahu lan pilihane Allah, wa ahibbaahu lan pira-pira kekasih Allah, bimani kelawan anugerah Allah, wa kamaramihi lan kemurahane Allah. Monggo kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Wa salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulullah sallallahu alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa salimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.